Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Luwih dhisik leren sawetara ya, Nok. Iya ya, Mak, iya ngestokke dawuh. Nganggo ambekan, nunjal ambekan. Heeh, ngaturne apa ta wigatine aku kelawan anakku limbuk piniji marak mangarsa ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Nanging sadurunge, Nok, piye? Sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna ingkang sarta, sadurunge matur akeh-akeh, iya. Ora ana salah ingkang angka sepisan ya kuwi awake dhewe wajib ngucapake kang sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya, heeh. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Yuang Widiwase. Ngono ya, Mak. Angka sepisan ngunjuke rasa syukur, merga syukur kuwi perkara sing baku. Merga syukur kuwi perkara sing penting. Wajib sing ditengenake, Nok. Oh ngono. Ditengenake lan didhisikake. Iya, merga ya saka berkah kang sarta nikmate pangeran awake dhewe. Aku kang sarta anakku limbuk komplit sak rombongan bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Iya pancene kaya mengkono, Nok. Iya ngestokke dawuh. Banjur bengi iki mengeti adicara apa, bengi iki dalam rangkaian acara apa, Mak anakmu limbuk nyadong dawuh. Iki ngene ya, Nduk, piye? Adicara bengi iki tidak lain dan tidak bukan, iya. Ya kuwi adicara agenda rutin tiap tahun. Agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi wujude adicara bersih desa, bersih desa. Jenenge wae wis ngandarke kok, Nok, bersih karo desa, bersih kuwi resik desa wis ngarani. Sing dirisiki ora mung desane secara lahir, nanging uga batine warga para masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Majaseta. Oh iya, ngono ya, Mak. Ora mung ngresiki desane, ngresiki dalane, ngresiki punden makome, nanging uga ngresiki batine warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Majaseta. Jenenge wae agenda rutin tiap tahun. Dadi aja disiak-siakne acara sing setahun pisan iki. Ayo, setahun pisan iki dienggo ngonceki metani karo kaluputane dhewe-dhewe. Oh, ngono. Ana tetembungan aja tudang-tuding nanging tudingen awakmu dhewe. Aja metani kaluputane wong liya nanging petanana dosa kang sarta kaluputanmu dhewe. Pancen bener kaya ngono, Nduk. Iya, ternyatane awake dhewe yen wis urip tetanggan apa meneh kang mapan ana ing desa Majaseta kaya ngene iki kaya sing tak andharke mau ngarep. Diresiki batine, kira-kira duwe salah apa karo tanggane, karo sedulure sing padha-padha mijil saka Majaseta, disuwunke pangapura, merga kuwi termasuk hake tetanggan njaluk pangapura, akur, urip rukun, guyub rukun, gotong royong. Oh ngono ya, Mak. Dadi dalam rangkaian adicara rutin, agenda rutin tiap tahun, acara tahunan ya kuwi bersih desa. Kang mapan ana ing Majaseta ngene iki mengajarkan beberapa nilai-nilai yang berdampakkan positif. Nilai-nilai gotong royong, persatuan dan kesatuan. Ora mbedake suku, ras, golongan, partai, budaya kang sarta agama, nanging yen wis
nekani adicara bersih desa setahun pisan kaya ing bengi iki kabeh padha cipta rasa budi kelawan karsa manunggal nyawiji dadi siji. Oh ngono, heeh. Pegawean abot disangga bareng-bareng fa insyaallah dadine bakale enteng. Ngono, Mak. Iya, Mula wis sak wajibe lan sak trepe ya, Mak. Wis sak wajibe lan sak trepe yen awake dhewe ya kuwi ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ya pancen bener kaya ngono, Nduk. Heeh. Kunjuk marang Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa ingkang winengku kinurmatan, ingkang lenggah mapan wonten ing Mojoseta yen mboten klentu pepundhen kula Bapak Jarwo. Oh ngono. Iya ngestokke dawuh. Heeh. Kang sarta sedaya panitia yang ikut andil mensukseskan adicara bengi iki, lan uga ngaturke panuwun sing tanpa upama dumateng seluruh lapisaning masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Mojoseta ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Ngono, ingkang sampun paring kapercayan, ya. Kanggo awake dhewe sak kanca, ya Sanggar Seni Asta Brata mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk, supaya paring lelipur, paring hiburan ana ing bengi iki. Iya ngestokke dawuh ngaturke panuwun. Nampa kapercayan kuwi abot, Nok. Abot, mula kudu digawe sak bener-benere, kudu digawe sing sak becik-becike. Iya ngestokke dawuh. Pancene kaya mengkono. Ternyatane awake dhewe sowan ana ing laladan Mojoseta ki ora mung marambah kaping pisan iki, ning yen ora kleru awake dhewe wis ping 3. Oh ngono. Ya, terakhir 2 tahun kepungkur awake dhewe ya sowan ana ing Mojoseta kene. Alhamdulillah tahun 2020 iso kembali menjalin silaturahmi, merekatkan tali persaudaraan awake dhewe kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata. Kelawan para warga masyarakat sedulur-sedulur pepundhen-pepundhen kang mapan ana ing Mojoseta ya Mak. Kebak barokah kok Nduk. Iya alhamdulillah. Apa meneh dawe ngagama sing tau tak sinaoni? Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi ngraketke tali ning paseduluran. Iya. Fa insyaallah bakal dijembarke rezekine. Amin. Didawake apa sing dadi umure. Amin. Allahumma amin. Pancen sing disesuwun kaya mangkono. Wiwit sore awake dhewe wis teka mrene. Kelawan kanca-kanca wis disugata. Pasugatan banyu mili. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Wong liya dianggep dadi sedulur dhewe ya kaya bengi iki no. Oh ngono ya Mak. Iya. Mula wis sak pantese lan prayogane awake dhewe ndongake marang para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing laladan Mojoseta kang wis kasembadan ngadani adicara bersih desa bengi iki ya no. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Biyo ngarep ndongake apa kanggo para warga masyarakat Mojoseta? Dongaku banyu mili no. Iya. Muga-muga sakrampunge adicara bersih desa, warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Mojoseta. Desa Mojoseta dadi desa sing baldatun, thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe mabar pisan ora krungu wong tansah ngerti impen yen
iki lakone wis dipaket. Bengi iki panyuwunan saka Bapak Kepala Desa kang sarta warga masyarakat. Ingkang lenggah ana ing Mojoseta. Nyuwun lakon pamundhutane lakon request lakon sing kira-kira dalange ndase iso mumetno. Ngono. Njaluk lakon Banjaran Rama Bargawa. Sajeg dumblek cekek glegek ya lagi pisan iki aku nglakokne. Oh iya. Banjaran Rama Bargawa ya, Mak. Ya lagi pisan iki. Dadi upama ibarate wong mangan ana kececere, diagung pangaksami. Oh ngono ya, Mak. Wong ternyatane awake dhewe iki ya dalang isih junior durung senior. Mesti isih akeh kekurangane tinimbang keluyane ning prentuling ati niate awake dhewe sak kanca mung murni ya kuwi memberi hiburan kanggo para warga masyarakat sutresna budaya khususnya pecinta wayang kulit. Wo ngono. Lakone Banjaran Rama Bargawa. Oh iya. Lakon 18 plus kino. Oh iya. Wiwit ngarep mau isine jan bangsane jeruan kabeh. Lah iya. Pancen ceritane ngono ning buku. Ning bukune ngono kok, Nduk. Lah iya. Iya mak ngestokke dawuh. Uga iki wara-wara nok. Wara-wara. Pengumuman kanggo para sutresna budaya pecinta wayang kulit sumrambahipun. Para pedagang-pedagang, para bakul-bakul. Awake dhewe ana ing bulan depan sesuk wis masuk bulan Juni. Iya. Awake dhewe uga pentas ana ing cedhak. Saka Mojoseta kene cedhak ana ing ngendi wae. Ya kuwi tanggal 23 Juni awake dhewe pentas ana ing Pengkol Ngrami Sukamara. Oh, Pengkol Ngrami Sukamara. Tanggal 23 Juni. Ngono. Cedhak saka kene, cedhak saka kene. Wi awake dhewe wis mindho ana ing Pengkol Ngrami. Iya, Uga disambung tanggal 24. 24 mapan ana ing Depok. Sumberjo Gondang. Wah iya, Depok Sumberjo Gondang. Alhamdulillah. Dadi kene iki sing pecinta wayang kulit sing minded karo kabudayan, iso nyadet kang sarta bakul-bakul sing ikut andil mengais rejeki bebarengan ngalap barokahe adicara mayangan. Wah iya, kaya bengi iki ngalap barokahe ya kuwi acara bersih desa kang mapan ana ing Mojoseta. Oh ngono ya, Mak. Kabeh melu kecipratan rejeki. Ngono. Ora mung dalang pengrawit, ora mung sinden sing entuk rejeki, nanging son sistem tero panggung, para bakul-bakul ning jaba kae uga melu kecipratan rejeki barokahe acara bersih desa kang mapan ana ing Mojoseta. Alhamdulillah ya. Menyelam sambil minum air ya, Nok. Sadurunge ngedeke bintang tamu ya kuwi Ibu Lucy Brahman saka Laladan Kota Reog Ponorogo. Iki ana layang sing tumibeng pangkon. Iya, dicicil, diwaca siji mbaka siji. Oh ngono ya, Mak. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun gending pepiling khusus semua perangkat ingkang mapan ana ing Mojoseta sama semua masyarakat Mojoseta saking Bapak Dian Dwi Putra ingkang lenggah wonten ing dusun Kalangan. Oh ngono. Nyuwun pepeling. Iya, ana meneh diwaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Dalang kula nyuwun gending ingkang angga setunggal menika punika Kitir Sumilir angka 2 Gerajakan Banyuwangi nyuwun sing nyekar Mbak Lucy Brahman. Oh ngono. Gending menika kula aturaken sedaya pamirsa sutresna budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking Bu Warsini Mojoseta Etan. Oh iya, dipinangkani siji mbaka siji. Biyo ngarep ngaturke apa luwih dhisik diwalik larase slindruna. Tembang yang bernapaskan dengan agama. Oh ngono.
Dadi budayane ya kecekel ning agamane ora ditinggalke. Ngono. Minangkani pamundutan inggih menika pepeling no. Oh iya, katur semua perangkat Mojoseto dan semua masyarakat Mojoseto. Iya. Dan semua panitia. Dadi ya jampi sayah tombo kesel ing adicara bengi iki. Ya, Dibawani. Monggo Mas Heru ingkang anyarirani. Iya, dandang gula. Pepiling. Monggo, dados Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke Aja padha ditinggalne. Wong muslim kabeh wajib melaksanakan rukun Islam. Iya. Lanjut Mas Heru. rukun Islam niku sahadate kang angka siji Sahadate angka 1. Iya. Lajeng kang angka 2 salat dene kang telu angka 3 napa Mas Her? Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Yen sedaya sampun ditindakake tegesipun rukun Islamipun kepripun Mas Her? Rukun Islam sampurna. Rukun Islame sampurna. Iya, Nggo mukadimah tembang sing bernapaskan karo agama. Oh iya, dengan agama hidup akan terarah, ya. Dengan seni dan budaya hidup akan indah, ya. Dengan ilmu hidup akan mudah. Wah ya. Yo dibacotke tembange pepiling karya besar Ki Haji Anom Suroto. Wah ya. Monggo dados.
Pagelaran malam ini juga disiarkan langsung lumantar live streaming live streaming ana ing kanal YouTube Asta Brata Media ngono dadi sing daleme adoh utawa tebih iya iso memantau mirsani lumantar channel YouTube Asta Brata Media ana ing HP ne dewe-dewe ngono ya Mak pancen kaya mengkono iya. Dadi iki sing kepareng ndongake warga Mojoseto ora mung awake dhewe, ora mung warga Mojoseto, ora mung priyayi saka Njaban Rangkah kang teka ana ing lokasi, ora Iya. Iki sing ndongake warga Mojoseto sing wis kasembadan ngadani adicara bersih desa, iya. Uga seluruh lapisane masyarakat, seluruh pecinta budaya, pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Iya, alhamdulillah kebak barokah. Iya. Uga iki mau disusul sapa? Ya kuwi komunitas pecinta wayang WMC, Wayang Mania Community dengan slogannya, siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah iya, Oh ngono, Dadi ora fanatik ning salah satu dalang WMC kuwi. WMC Dadi arep nonton dalang A kuwi wis nggawa sangu dhewe-dhewe. Arep nonton dalang A ora arep dalang A kae kudu padha kaya dalang B. Ya. Arep nonton dalang B ora arep dalang B kae padha karo dalang C dan seterusnya. Ngono ya, Mak. Dadi sing penting padha-padha duweni niat lan ancas ngrembakake seni lan budaya wabil khusus wayang kulit. Pancen kaya mengkono matur nuwun Mas Karno dan teman-teman. Iya, So awake dhewe ya ngalor, bulan Juni ya ning daerah Cepu Blora, Tuban, daerah WMC nggih. Iya. Mengko mampir kanca-kanca WMC ya, Ya, saiki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Oh, ngono. Ya. Bintang tamune, Mami Lucy Oh iya. Diaturi minggah ana ing pepanggungan jumeneng ngancani awake dhewe omong-omongan. Dan menyapa para warga masyarakat kang mapan ana ing Mojoseto. Monggo Mbak Lucy katuran jumeneng wonten ing pepanggungan Sepotono ca? Ya. Sekali lagi. Tombo adem. Tombo adem alhamdulillah. Mau sempet hujan sementara. Wah, langsung Nggih. dongani Mas Dalang mampet seketika. Iya, Tengere udan kuwi rejeki. Nggih. Rejekine Piyai Mojoceto napa Seto? Mojoseto. Mojoseto.
Nyuwun pangapunten Den Mas Bagus. Nggih. Kula wau dugine telat jadi dereng saged sowan ten Bapak Lurah ngapunten Bapak Lurah. Nggih. Wau badhe sowan mriko Jawa. Nggih Leres toh? nggih. Nggih, dalane legok niku gek kula niku nggih sakek cilike ram wedi ku lek tiba kepleset mabok. Akhirnya ngapunten ngaturaken sungkem Bapak Lurah. Saking mriki Bapak Carik saha kanca-kanca prakas sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok tasih anyep Bapak Ibu? Napa sami asrep? Sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah matur sembah nuwun. Kula pujekne sing rawuh dalu niki kalimpahaken rejeki ingkang kuatah. Amin. Barokah. Amin. Gitu, diparingi kesehatan sedaya mawon. Amin. Alhamdulillah. Sing dereng panen muga-muga ndang panen. Amin. Sing dodol bakul-bakul muga-muga ndang laris bakulane. Amin. Terutama iki bakul wedhus, bakul sapi aku wis ndruwedhek. Loh kok ndredeg, Mbak? Delok ngekas ki ndredeg aku. Oh, besar. Ape ndelik aku. Loh, kok iso ndelik? Aku ngerti ning kene nek blantik sapi akeh. Diku ra iso mulih dikeluh aku kono. Lah iki tanggal 6 lek ya dina kurban to, Le. Kurban, belehan. Beleh sapi, beleh wedhus. Iya jenengku Brahman kok dilek kleru dibelek. Lah iya. Tapi ya alhamdulillah. Jadi asma kinarya japa. Nggih, lah niki sing belum tahu diungkap di panggung saya Mbak Lucy. Ngaten nggih. Nggih, Brahman itu dari sejak kapan? Nah. Brahman niku kula nembe memasuki dunia pesindenan nggih. Oh. Kula niku di dunia seni kan mulai awal tasik kecil. Nggih, nggih. Mulai seni tari, nyanyi-nyanyi, sembarang musik saged. Mulai musik band keroncong, dangdut, musik barat, musik Cina, Nggih, sembarang nopo dari berbagai negara insya Allah saged. Hadroh. Lah kok hadroh malah penyanyi nasi dariah aku ya. Tenan asli. Lah justru itu kula ningali bule. Oh. Bule nyinden kok raos kula niku kerontor-rontor kebangetan mentolus. Kowe iki wong asli Jawa, wong Ponorogo, kok malah gayamu nyanyi kebule-bulean. Justru itu loh, bule lo nyanyekne wong Jawa, kamu itu harus bangga. Pah niku kaya dikampleng setan sewu. Nggih, terenyuh. Telong sopol. Nggih. Akhirnya aku harus bisa seni Jawa. Walaupun itu kan dulu kalau nggak sekolah seni kan sulit nyanyi sinden ngeten niku. Tapi krono ada kemauan dan tekad insya Allah sakit. Tapi saya merasa belajar seni Jawa niku sangat sulitnya luar biasa. Nggih. Asal usul Lucy Brahman. Lucy Brahman, nggih. Niku sing maringi nggih Bapak Dalang saking Ponorogo mriko, merga piyayine dawa dhewe gedhi dhewe, lek lungguh cedak buta. Nduk kowe besok lek dadi sinden tak jenenge Lucy Brahman, ben supaya gede jenengmu, gede rezekimu. Lah terus disahkan meleh kalih Bapak Anom Surata. Brahmana hati-hati lho nduk gawe jeneng. Brahmana tak tegesi Brahmana ya aja Brahman. Brahmana tegesi kasta tertinggi. Kasta tertinggi. Mugi-mugi dadiya dhuwur. Nggih. Dadiya pinunjul lan kathah berkah rezekimu ngono. Nggih. Nah dadose malih Lucy Brahman. Gara-gara jeneng Lucy Brahman niku ora iso cilik. Arep diet model piye mawon nggih tetep semanten nggih. Gak iso sing anu wis kudu dibelah wong aku. Amin kapus. Tapi kula sampun mengadakan penelitian no, Bu Lucy. Ya napa? Ngaten. Kok ngaten kudu ngaten. Ngaten. Seniman kok ana embel-embele jenenge kewan. Nuwun sewu. Niku mesti dadi kondang akeh-akeh lho. Niku leres percaya. Lucy Brahman. Loh, Lucy Terus Brahman. Banyuwangi Deni niku percil. Niku nggih jeneng kewan. Iya omongi. Aku sok arepe tak tambahi jeneng kewan. Jenengane ya butuh aja Mas Akbar tok. Akbar Garangan ngono piye. Nek ora tambah diujat wong sak ngalam donya. Oh ya. Lah, ora ditambahi kowe wis panggah salah uripmu. Ning kudu diterima. Lho nggih no. Rambutnya anyar, Ren. Ganteng tambah ngene. Aku mang urung ketemu dadane bulu sini mburi kok dadi urung ketemu. Ya sehat ya Mas Bagus. Amin. Wis tambah ngucur asmane ini Pak Lurah asmane sinten? Pak Jarwo. Wah, iya. Priyayine cuek banget. Nggih to. Nggih, mboten kagungan ngomong nek ora didumuk mboten ngendika. Oh, alah lha kuwi to ya tenan bintang tamune Lucy Brahman lak gendak aku nusul. Aku susah aku
ngene iki ning ndi iki seneng iki. Tak pengen nusul sakjane iki. Dalang piye? Dalang piye? Wis ndang lungguh kono. Apa arepnya apa? Oh nyala. Ya ta. Pokoke Lucy iki sapa Mbah sapa jenenge? Mbah sapa? Mbah sinten Mbah sinten jenengan? asmane? Parman. Lah iya ta. Arman. Nggih, Ora niku to nang mriku Tulung mawon. Agung nang Jombang masalah Mbah Man. Mugi sehat panjang yuswanipun. Gitu. Jenengan kok sik rusak kaya ngene iki duwe krentek. Nyawer sinden iki mang sangune oke. Wah, akeh lah wis to. Yuswane pinten nyuwun sewu yuswane pinten? 70. Lah ini 70. 70 tenane iki anu KTP nggih. Kelahiran 52. Oh 52 yang pun. Anu garwane tesih Mbah. Garwane tesih mboten. Aku lagi bojo. Lah iya to iya kowe abar iki ya mudeng kudune iki ya trah rene karep golek penyakit cok pegenure mati kadas ben mari. Mbah Lah nggih Kakung, abar mbok jere. Akbar iki sembuh dicaosi rezeki Mbah Kakung, Nduk. Masyaallah, mugi-mugi sehat. Bubuk asmara nggih. Oh siap. Muga legah riyen, muga legah riyen. Riyen, legah riyen. Nggih, Yono. diteni sik diteni Bulu Si Brahman. Sabar-sabarno, Cah. Iki sing ning YouTube mirsani. Hati-hati ngene iki. hati-hati penabuh kok kuyuan. Wong Mbah, kok nek kademen lho Mbah asrep hawane asrep. Ya wis Ya. ngene iki kudu matur nuwun ditenggani pini sepuh le ngene Nggih. iki jenenge pangestu. Kewahyon nggih. Kewahyon ora kabeh dalang iso ditunggoni piyai sepuh ngene iki. Betul. Ngene iki nang Tulung Agung, nang Ponorogo, nang Malang akeh. Pokoke jangger bintang tamune Lucy Brahman, Mbah Di, Mbah No, Mbah Rep, Mbah Sun kabeh ki padha munggah karo jenenge. Ya wis kudu ditampa. Wis ngono kuwi trapek-pek aku kira-kira ki wis ora ngerti. Kula kula iki gregene. Sik termen nggih Mbak Kakung sekedap. Kula tak menyapa Bapak Lurah dulu, Nggih. Pak Pak Darwo. Pak Jarwo, piyayine diem. Nggih, pendiam. diem pendiam. Pendiam. Duka tasih alus. lenggah napa mboten nggih Mbak Lucy nggih? Nggih, kula sapa pokoke matur sembah nuwun nggih Nggih. Pak Jarwo, mugi-mugi tansah sehat bagas waras, sukses dalam menjalankan tugas desane tambah maju ayem tentrem. Dipun tebehaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi, nggih. Amin. Pada saat tahun sekarang ini bahwasanya kelurahan ataupun desa yang bisa melaksanakan Ringgit Purwo wis luar biasa. Nggih, leres. Karena mengingat anggaran Mm-mm. dana daerah ku ya wis ngerti dhewe lek ada pemangkasan segitu. Mm-mm. Lah sakniki niku masyarakat mriki tak ancungi biji 100 Nggih. mergo kompak saged nguri-nguri kabudayan nanggap wayang. Rutin setiap tahun. Rutin setiap tahun terus dalangnya gak elek kabeh. Nggih, Ono dalam Mas saya. Cahyo Kuntadi, Mas Wijo Kangko, Mas Denakbar iki dalang lagi viral sak alam donya. Spiral. Ya spiral barang enek. Saiki krana gendak aku ki ya wis teko. Ya wis ndang digarap bendang seneng atine. Niki wonten pamundutan dari nggih niki wau nggih bae nggih cocok. Bae Dari nggih cocok. seluruh WhatsApp yang saya terima terbanyak nyuwun gubuk asmara Bu Lucy. Ya ta. Dadi udan-udan ngene iki mbae iki arep-arep ngrungokne ning gubuk asmara. Aku ki mbok latihan lagu ping 10 metune ya gubuk asmara. Heeh. Mergo ya iya senenge iki Bapak Heru. Nggih. So aku yo gawe lagu jenenge Gubuk Pagoplen. Apa Gubuk Pagoplen. Lagune wong ngirit bodo seneng tapi yo luar biasa matur sembah nuwun iki Mas Didol aku dek ben nyon pangapura Mas Didol Nggih. lagumu tak gair gedabian ra karo-karuan ala jarane gak apa Mbak Yu aku seneng. Dos pundi badhe napa lah fotone Cili saiki kok melentus kok yo ketok lho yo padahal tulisane gak ketok lho. Ya, Lah ya, nggih nggih. fotone niku Cilik. kan namung sirahipun lho kok. Lah sakniki mentung-tung sak sembarange. Nah, wis ora apa-apa. Lep kok yo ro lho yo. Anu, Bu Lucy, jenengan bawane pocong to nggih, Gubuk Asmara nggih. Ya ya Nggih. ya. Di bawah nih. Nggih, bawane kalih niki lho. Kalih Mbah Kung niki Oh Mbak Kong. dihidupkan suasanane. Heeh, wis nyawer kok mesake. Ah, niku.
medek lho ngene iki Mas sama aku yo an. Roy bareng ngene iki dek ben iki kene aku ning Tulung Agung bareng asam urate kumat. Medun nggih. Ayo wedi, sehat ya Kang ya. Pokoke semangat. Gawe-gawene. Ya. Kowe nang foto kok cuwilik, lah ning foto sirahe tok. Sesuk ning gaya fotoku gen gawedhi bar. Heeh. Koyo ya saya tak bawa Ren kok. Bawa riyen, Kong. Ah, legah riyen, Kong. Ya, Sik kok urung kok tarik Urung kok. apan. Sik bawa sik, Kong. Heeh. Wis lenggah sik. Duwe bojo ngene iki malah penak lho, tepasi tok turu. Iya, terus mau dimasakne ya Ya. jangan bening. Dinikmati, ya, Kong. ora apa-apa. Heeh. Nggih, dimireng riyen nggih. Nggih. Urung kok ame dikeploki kaya dorae. Tak kentone dumateng Mbak Giyanti, matur sembah nuwun. Isik tambah suara kaya Indonesia Raya ya. Nggih, tak kentone dumateng Bu Giyanti wau Oh, sing nggih. sak numpangi kula ten mriku Oh, wah Giyantine nggih. gruap ya Heeh. diparingi renono. Mangga. Wis tepoki sik ne, Kong. Ya sik to, Cung. Ben ojo diseneni bene to, ben dawa umure kok. Gak apa-apa. Nyingkar nyingkur. Wiwit. Oh alah, Wong gamelane rong muni wis ngene lho. besok tuwae akbar kiraku yo ngene iki. Ah, pun cucu. Oh, nggih. Cucu. Pun lajengaken, Mbah. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mok anu kembali ke masa muda kayak modele. Wah, nduk kaya tersipu malu lo yo. Iso salting lho. Lingsem yen ke Ruso kalah lanang kare. Ya, nggih. Sik minum sik. Kalem-kalem, ya. Lingsem. Niki mboten apa-apa to, ambekane kan penuh ngoten. Oh, mboten. Tak kira ndredeg nggih. Biasa mengke lek joget sing biasa pun cah mumbul-mumbul, pokoke gamblong beksan nggih, beksan nggih. Baik. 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 Thank you, thank you, thank you. Lingsem yen ke Aku ora arep komentar reno-reno kanggo Mbah iki. Ya napa? Kula wedi nek tuwek-tuwekan kula nggih kados ngaten iki. Lek mbae kan sik lho mbae Sehat. niku kedah dicontoh. Sampun ya so tasik Trengginas ngeten iki langka lho Lek. Nggih, nggih. Nah, rata-rata ki dalang lek wis 70 ki ngene lho Lek lakune. Kokean ngeprak ngene iki Lho lho. wonten dalang tangga kula. Piye? Umur 70 tahun niku metu kok jeding niku ora iso mlaku. Aku stroke. Rada pikun. Ngono ya. Nggih, tibake niku anu cawete dereng dunggahne ngoten. Terus nyantol teng sikil ya ora iso mlaku lho. Besok malah lek tuwek ya rasa gawe cawet kowe. Apa neh tukang syuting? Marah nemen lek tuwek ke. Oh, nemen nih kok. Kira-kira mripate. Setem sitok mergo gane nginceng. Yuk ditelas deh, Mbak. Lalampar kangka uri. Iki pun meh jumeneng.
Jadi gini, suatu senam atau gerakan tari ini memang kedah ada pemanasan. Contohnya nggih, dari saya duduk seperti ini, kedah sikile dingerekne sik. Iki rileks ben ora asam urat kecetit. Iki bener Mbak iki rung apa-apa wis ndaplang ngene iki bener pelemasan dulu. Olahraga apapun itu pelemasan dulu. Nggih ta, Kong? Tos. Mbak Lucy padahal kayak ditanggapke. Ngene majane rasa ngundang pelawak lho Pak Lurah iki. Darah, sepiro terus lho, sepiro Mas? Ilangan aku sampean. Tarasna tulus nadyanengku bok Kuwi mbiyene nek karo bojone nggih kira-kira ngaten Mbak Lucy. Tenan iki. Nek wis barne ya ngono. Delok piyayine iki nom-nomane ganteng ra ilok-ilok lho. Irunge mbuwang iki sampene kalah mancung mesti ya pacare akeh. Iya, nggih to. Pacare akeh mbiyen nom-nomane nggih to. Iya, nggih. Tanjake tayub Nggih, nggih. heeh. Nggih, joget alon-alon mawon. Nggih alon-alon mawon, tayubke. Mengko ramban kedua dijaranke ya ora apa-apa jaranan. Iya. Tenterewe. Jaranan bareng yo oke. Oke tek pokoke. Oh, tindak mriki pun ngunjuk jamu to. Lek ku takon kita hati-hati banget. Maksudnya bel 0% nang Indomaret niku lho. Nggih. Nggih. Terus mangga yuk tibakne yuk. Yen liwat aku kelingan buat kae lemas biyen tak leret ing cagak gabak tulisan warna abang tanda
Oh ya, Makanya, ya. nggih. Pangestune nggih. Nggih. Dinternet apa mboten? Alah. Dinternet apa ora? Pun mboten Mboten sah. Alon-alon Mas jangan tulungi lek mandek Mas dhuwur niku. Heeh. Masalah. Alah jan niku lek sakek semangatnya awas-awas. Awas nyulu. Bocah ana ketok lho Mas. Pokok lek jiwa seni. Nggih. Sampai usia pun menua wis panggah semangatnya luar biasa. Nggih, Nggih, saestu. karena jiwa seni iku pun mendarah daging lho. Anjlok teko kalenan barang. Arep atraksi. Jenengan istirahat riyen Mbak Lucy. Nggih, matur istirahat nuwun, riyen. nuwun, Mas Heeh. Akbar. Mungkin malih, heeh. Iya. Iki ana pamundutan meneh, heeh. Saka penggemar setia, Sanggar Seni Astabrata kang lumantar ana ing TikTok nyuwun lintang asmara. Oh iya, sapa ya? Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh iya, Ayo Sri. Jemeneng sepatana ca ben gumyak menghormati Mbak Sri Wahyuni. Yo. Oke, terima kasih. Selamat malam Mbak Sri. Selamat malam. Sehat dan bahagia selalu. Alhamdulillah. Iya. Bahagia, sehat selalu. Ada permintaan supaya yang menembangkan kamu Mbak Sri Wahyuni. Injil. SSN dan calon MSN. Amin. Saya kali sinten menika? Mas Heru boleh? Oh, boleh. Mm. Seperti Mas Heru no biasane. Yo, coba kayak ngomong. Yuk. Lagi lah. Ayo Mas Heru yo. Mas Heru iki lho Kaya terong iki lho Mas Heru yo. terong sering dodok. Mas Heru. Wah, aku jari lho. Kalah Anu, dalange. kayak dalang mungkung ya lah. Kalah-kalahi. Jerman ya dalang mungkung Mas Heru. Bangetan Sugeng Dalu, Sugeng dalu Mas Heru. Mbak Limbo. Menyapa warga masyarakat Mojoseto niki malam ini Mas Heru. Rasa Mary sampe nak tukokno kabeh. Ya. Itu kok no warna pokoknya BSKP ijo. ya Jari modelnya ijo. Diseragami Mas ya. Nek iso blakone kei warna ijo terus dikei bros. Requestnya Mas Heru. Yoga ngono Mas Herman. Oke, niki diparingi lintang asmara. Lintang asmara. Ya. Bubar guyu ya to. Ini Mary to. Nenek wong gawe apik kok pingin padha. Monggo. Yo, lintang asmara, gamelan plus musik. Jadi yuk Mas Heru bersama Mbak Sri Wahyuni. Oke. Coba kayak ngapa? Astabrata. Hey! Selamat malam Mojoseto bergoyang. Spesial warga Mojoseto. Sesarengan Astabrata. Guyub rukun seduluran selamase. Astabrata menyediakan campur sari, cokean dan wayang kulit. Yo. Bareng Mbak Sri Wahyuni. Siang pantoro ratri mong ngeling manis sing ati setiaku pisohan duweni marang sang ya
kasih Mas Herulinanta dan Mbak Sri Wahyuni. Ingkang sampun ngaturaken lintang asmara. Ugi tembang ing ajeng wau gubuk asmara. Kula kintunaken dhateng nuwun inggih punika kanca-kanca WMC. Iya, ya. Diumbulne Mas Dalang gubuk asmara kagem WMC Bojonegoro ingkang wonten lokasi menika Bapak Paris Sugiono. Iya. Lah iya niki sami nusul mriki ta wau. Lho nggih, WMC Masya WMC. Allah. Oh alah lah nggih nggih Lah, sedaya. niku, Oh, Masya Allah tebih saking riko. Terus niki enten kanca-kanca ten YouTube ningali. Nggih. Nunggu panjenengan kan duet kalih para sinden-sinden. Lho, aku nek duet gur sindhen-sindhen mono kabeh no. Iki aku tak atur nih. Ayo wani. Wani yo. Lah terus lagune apa lek bareng-bareng jenengan Aku siji boyok wis anu. siji hujat terus. Wah, nggih. Niki ya mau sing kanca-kanca WMC, Pak Lasiman juga hadir di lokasi. Ya, iki go mau gubuk asmara pamundutane Sutresno Budaya kang mijil saka Macanan. Sok awake dhewe 2 hari di Macanan tanggal 13 dan 14 di Macanan terus. Ya, 13 ning Sumber Kelampok. 14 uga ning Macanan karo Mbak Nandasari nek ora kleru. Ya, Ya, saiki mengko permintaan sing gerajakan Banyuwangi dienggo bom Mbak Lucy karo Mbak Denko. Wah, sing karaktere padha. Lho padha gedine jari Mas Nanang. Ya saiki aku nyuwun. Sinden semua jumeneng Mbak Sinta, Mbak Lucy, Dwi dan Bat. Ya. Patricia. Bati Patricia lho, dudu Badar. Yuk sepati Ca. Selamat malam Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu. Lah ini juga namanya Mbak Lucy. Niki namanya nggih Mbak Lucy lho Mbak niki. Nggih, kula nggih Lucy. Lucy cilik. Nggih nggih. Nek Lucy nik- sinten namine saya? Lucy tempe nek niku. Aja tampil ngomong. Kakak Brahman iki tempe. Lucy Sari. Lagi Lucy Sari sapa sing muni Lucy alan nang sapa? Ayo ngajeng. Aku mbiyen nom aku ya cilik pentik ngono kuwi. Oh. Iya ta. Pas nyanyi dangdut tuh sakit cuwile kesentorangan leangan. Sakit cuwile. Tapi zaman perawane Mbak Lucy napa nggih kados ngaten Oh iki? iya, Oh, lenjer kuning ngaten iki. lencer kuning tinggi modot ngoten. Saiki mbok tua mengkeret. Selamat malam Mbak. Siapa iki? Mbak Dwi iki, Mbak Dwi. Selamat malam. Nggih, malam Mas. Oh ya. Ki alus karakternya. Selamat malam Mbak Bat. Nggih, selamat malam. Ya, ya pertanyaan menyapa sih yo. Yang pojok namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Adik Sinta, hobinya apa? Hobi saya menari. Oke, sebelahnya nama lengkapnya siapa? Nama saya Lucy Sari Ningsih. Lucy Sariningsih. Hobinya apa? Hobinya berenang. Mak belenduk. Sebelah Mbak Lucy, namanya siapa? Nama saya Dewi Kumala. Tuwi Umala. Hobinya apa Mbak Tuwi Umala? Hobi saya apa gitu? Momong. Momong Mas. Oh ngomong, Oke. ngomong. Sebelahnya yang terakhir Mbak Petri. Mbak Petrisya, nama lengkapnya siapa? Nama lengkap kula Puan
panjang. Loh, ngaku nada. Mbak Beatrice nama lengkapnya siapa? Nama lengkap saya Dwi Patricia Cahaya Ningrum. Wih cerita wae. Mbak Beatrice hobinya apa? Hobi saya nyerah no wayang. Tak sawer kowe. Wes ngawur. Aku meneng loh. Ya sing kompak, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Nah, Taman Juruk, Taman Juruk, Taman Juruk. Ambak saiki dadi Solo Safari. Ya, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Yo, coba. Taman Juruk bersama Dek Sinta, Dek Lucy, Dek Beatricia bersama Dek Dwi. Ya, coba kayak apa? Hey! Hey! Ning kutha Solo mudolan mudi ing Taman Juruk ing pinggir Bengawan Solo. Mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngiketeni. Angin kang teko sasagowo kencing tresno nyupe angen sinaran kaya ning bulan rene sing udian ragu kakenangan ngesake nopo ning sarwana ing Taman Juruk
Sepisan meneh iki pamundhut saka Bu Warsini saka Majaseta Etan dienggo penutup bom ana ing season limbukan. Mengko permintaan selanjutnya mengko dipinangkani ning part 2 season Goro-goro patete songo. Oh ngono. Gerajakan Banyuwangi ya. Mbak Lucy Brahman kali Mbak Denko. Ya. Ya, Slindre. Ya. Iki ana penyuwun ibu-ibu nyuwun eling-eling ini eling-eling sing piye ya iki. Oh nyuram, nggih mengki gara-gara. Mergo kok nek dipinangkani saiki jeglek suasanane. Ya. Selamat malam Mbak Denko. Ye, selamat malam. Wah, lah iki wis iki 11 12 iki karo Mbak Lucy. Tapi sakniki langsing kok. Nggih, diet kok. Langsung. Diet. Warga masyarakat Nganjuk itu harus bangga sekali punya Mbak Deni Denko kalih panjenengan. Mbak Deni Denko niku sinden pun go internasional. Betul. Tahun inden toko luar negeri. Nggih. Koncone bule-bule. Luar biasa loh nggih. Niku tidak semua orang bisa berkesempatan ke sana ya kan? Nggih, mboten nyinden kok Mbak niku. Napa? Nyolong pitik. Mosok ning luar negeri ngepite. Iku dihujat wong miso. Iki ora tak ben perso kabeh piyai Nganjuk bahwasanya Nganjuk itu luar biasa, punya generasi penerus seniman yang saya acungi jempol sekali. Sakniki pun langsing. Hobine ngejim kok, Mbak. Oh, ngejim ta? Karo numpak kereta. Matur nuwun. Kaya sepet-sepete lho ya. Ya, coba kaya ngapa. Gerajakan Banyuwangi bersama Mbak Lucy Brahman dan Mbak Denko. Wah iki Tincipi suarane Mbak Denko. duet jos iki. Bawa nama langsung Mas. Langsung mawon. Ya. Bawa suarane Deni penake karo. Oh, langsung nggih. Langsung mawon. Nggih. Yuk coba kaya ngapa? Yuk datek keco. Hey! Ayo Den. Sir-siran api kandangan gading asli bianyu wangian. Hey!
Raja kandha nyuwangi rahina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani ngilyangake sosaing ati long goreng pasir-pasiran sambyur-sambyuran arare dowan ambi mangan salonjoran lanang wadon ubyar-ubyaran Gandeng tangan ning pinggir yan, pinggir pesisir kerajakan. Pesir-pesir semayanan, magri janji urip biarang. Sir-siran api kandangan gandeng asli bianu wangian sir-siran api kandangan gandeng asli bianu wangian atur suwun. Wadah. Dan ibu ya. Dek, piye ya? Mengko permintaan yang lainnya dipinangkani ana ing nggon Parsanga gara-gara. Iya, Mak, iya.